Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hari ini mau mancing di mana? Dungsari. Cari lokasi, Mas. Cari lokasi yang baru. Ya, baru di Dungsari atau di Dungdang. Ya, yang makan ya di mana, Mas? Nanti kalau di Dungsari makan ya di situ saja. Kalau udah makan ya pindah lagi. Oke, cuman sekarang ini mau ambil lumut dulu, nanti ya jam-jam 1 kita berangkat ke Dungsari. Siap, ikuti terus, jangan lupa share, komen, like, subscribe. Dikio lagi. Betul. Andre Leo boleh. Masa. Oh, kilo lagi. Tapi kita ceng. Cek rondo. Rondone endur, guys. Endur. Lengkas, longor. Cek rong waya nyemplung. Lagi mancing lagi. Lagi. Cek rene. Piye gondola desa iki? Ada rejo. Oh, gondolane cek rumpataan golek lokasi anyar. Menunggu teknik apa, Mas? Teknik kalau mancing ini sawur ini wae kan merek. Delok, Mas, sawurane, Mas. Sawurane pupuk. Oh, pupuk krikil lah. Iya. Yeah. Nek cerita cilik kuwi tambah ngobrak itu, Pak. Oke yo. Dudut iku ora. Poso paling wae. Ya jelas lokasi anyar ki ngene iki. Tenggaan lagi kidul kan. Mo ya kadang ya gede, kadang ya remo. Go cacing, Mas. Gede-gede. Gua besusul. Umpane besusul. Podho-podho melok kae to, nyemplung. Nyemplung. Ki berarti nek kene iki mo makani sik, Mas. Iya, wis mo. Sejajal wis. Inspirasi nek kene iki kan. Bagaimana, Mas? Panene seso. Nah, saiki sisili lumut. Saiki yang dicicoba sih. Suatu saat pasti tetap mangan aku ini. Oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Panene gede-gede. Ingin nemu takok, Mas, kene iki. Iwake gede-gede turang ngono. Terus campurane ngene nila lumute wi, campurane apa? Esen go esen apa? Asna biasa rambut iki ya nek daerah kene ya. Cuman kadang wong kan ya selerane wong kadang asem. Ya nek sing DPU kanggo pijet piring kuwi. Mari Mas, mari Mas. Ya nek sing mari Mas, ya nek sing anu iku masako.
Lagi ini oleh terang? Ini zong, gak lah belas. Mancing sebelah yang tinggi? Sebelah kidul. Kono? Kidul kono. Oh, pinggiratan. Pinggiratan kono. Ya. Nanti nane lah lumayan toh. Ya, jadi kok apa dibakar, lah bakar-bakar. Ya, aku masih wae rapati kena dibakar. Wae SD, SMP ini rong eneng belas. SMA, SMA? SMA ini tambah belas. Ini pirang nyari ini. Patang nyari, telung nyari. Kalau kini ane kini ngono, kini ya komen ane kini kuno. Tak kok pirang nyari. Nah sebelah kidul gitu, munggah gede-gede. Tapi cacing. Mbok cacing, mbok lumut sangat sebelah dam. Oh, sebelah dam gitu. Iya. Sebelah dam kono lho, bos. Mau jerene wong sing mulang.